Piye wilujeng dalu Mas Jok Ridik Mas. Salam wilujeng. Wong wangsulane ya rebutan. Nyuwun pangapunten. Kengean-kengean keduman. Ya tur yo. Sedaya menika lak. Aku mau sampean. Lah kowe mau aku. Dua kali lo kesini orang ngisin-ngisini. Ah. Ya sasipun sampean wis sing ngomong sing ngarep. Aku tuwek. Tuwek tak nutupi ning mburi ae. Ya wis. Nganu ngeten Pak Minto. Nah nggih. Janipun sampean boran di sini nyapot kok iso gentenan ngono lho. Ora jan wong kok ora. Wis senengane bareng bocah. Diaturi kok Mas. Kula niki jan nganti kali niki nganti bosen punan. Nah. Kula iki nganti bosen. Apa bendina men nganti waleh kula. Eh kok dhewe-dhewe le bosen. Ah dhewe-dhewe pripun wong niki sedulur Sinara Wedi kok. Ora mungkin niki kula culke, soalé kula iso sugih gara-gara niki. Lah rencana sing ajeng kula lebokke pesugihan lak niki mbenjing. Kira-kira kok ora doyan to. Ora doyan mboten. Pancenipun katresnanipun Gusti Kang Maha Agung niku sampun dipun titahaken kula kalian Mas niku kedah nyawiji. Nyawijining rasa manunggaling rasa mulo nyambut gawe ora kena digawe beda. Nah, enek jok lidik ana? Jok luduk. Ana jok luduk ana? Jok Minto. Piye to Mas Minto iki lho? Ana jok lidik ana? Jok luduk. Lah ana jok luduk ana Pak Minto. Lah kok ngoten? Lho iya no. Lah bengi iki ora ya ngono kedadeane. Lah kok kedadean pripun? Jok lidik jok luduk. Jok luduk Mas Minto. Lah hubungane apa? Hubungane ade kan ya dadi duta ning Panglipur dereke Pak Minto. Wah, alah bengi iki ngakoni nek dereke Mas Minto to. Iya to. Loh. Kaure iki yo. Kok ndengaren lho. Sadar dan eling. Bektimu karo Mas Minto kok ndengaren bengi iki gathuk. Yo sawise bes kape anyar gitu to. Mas Minto Mas iki wis suwe. Tuh, ajining diri saka lati. Ajining rogo saka busana. Ajining awak gumantung saka tumindak. Sopo sing lakoni Allah bakal ngunduwe Allah. Sopo sing lakoni apik bakal ngunduwe ngapik. Bengi iki sedekah ora robo sansaya kokoh lan bakoh. Dongane piyayo keh besok lillahi ta'ala saking Gusti Allah sedaya bidal umroh. Ngoten lho. Niki lho Pak Minto. Dadi paling ora ngeten niki melu seneng. Seneng. Dua kali pagelaran tidak lepas dari Mas Minto. Mas Minto, biyen awake dhewe rene seragame ora padha biyen. Lah nggih. Ora padha kuwi krana apa? Krana kabeh kuwi ndek tanggung jawab kuwi dhewe. Mbah lurahe tapi tetep Mbah Tom. Mbah Tom sinten? Mbah Tom Jerry. Kak Tom Jerry. Kak Tom Jerry ke piye to? Mbah Tom Bayaki. Nah, beliaunya lho Mbah Tom Bayaki. Boten. Eling aku. Lho ya jelas eling. Mau gremeng-gremeng Mas. Nggih, kula. Kula duwi tok. Jagungan kalih panjenengane. Mbah iki kapan aku pengen wayangan kok pengen ning omah. Nggih. Mbah lek panjenengan mangke wayangan teng dalem pun kesupen tetep kula kalih Mas Jok Lidik Jok Luduk. Alhamdulillah pun kula aturke kados ngaten. Sembah nuwun Mbah Tom, sembah nuwun Mbah Tom. Niki rencana kapan? Tahun ngarep. Arek tahun ngarep mangono. Mbah Tom. Niki kula niku pun rembakan kalih Jok Lidik. Ah iya. Tahun ngarep niki kanthi awake dhewe diceluk setiap tahun ditimbali setiap tahun. Niki tahun ngarep niki anggarane pun mundhak. Jadi timbang mengke muda saat ini ndang di DP mau. Jadi kowe iki ya kudune ora ngono kuwi. Suguh gupoh aruh jenenge seniman yang didol larang yang disuwun diparingke. Lah wong ditimbali wis saben taun kok kudu mbok saben taun. Saben taun apa ya lagi pindho iki saben taun. Tapi kan sudah diagendakan ngendikane Mas Minto tiap tahun, tahun depan sudah mengagendakan wayangan lagi teng daleme Mbah Lurah. Lho, untuk tahun depan tetap iki di lapangan. Nah, tapi sekitar 4 bulan teng daleme. Dan iki lho, saya wong nun sewu. Warung kae saya enek langganane saya akeh, mesti dimurahke. Nah, segone ditambahi, jangane ditambahi. Mergo apa? Wis dadi langganan. Lah nek saiki sampean karo aku Mas Minto, terus ben taun diceluk, ditimbali, kok mbok undakke? Mingko nek gelok sing tuku golek dalang liyane. Lho, rungokno. Ora beda. Sindian iki maune mbayar larang. Ning gandeng langganan. Nah, sok ora mbayar barang. Lah kuwi wis iki mesti butuh, mesti butuh iki. Golekamu mesti ngono kuwi lho Mas, sampean iki. Ki sing diomongne iki mesti butuh harus mampir mesti iki. Jenengan niku kok sak ora-orane atribute budaya kuwi tetep diajeni. Diajeni Pak. Ngono lho Pak.
Pak Minto? Ora kok terus sinden ra dibayar. Her mangsane gelungan ini ora tuku apa piye kok iso? Lah bayare bayare ngarep wis akeh. Bayar ngarep akeh nek lak butuhe akeh wong iki. Ora bayar sampean ki biyen iki. Sok-sok dibayar ya mah. Ora bayar biyen iki. Lah apa? Torok. Jenengan ki kok iso ki lho. Mula nek iso kuwi dipenake anggone lenggah Mbah Lurah. Nah, ngono lho, Pak. Yen iso aja dadak ditimbali ndang mara dhewe. Lah ngono. Ora usah dadak dibayar ndang bayar ana dhewe. Nah, timbang merucut nang wong liya Mbah Lurah ndang DP-nen. Nah, ngono lho. Aku tau DP wong malah minggat tok wong yo. Sing salah ki sampeyan. Mula alhamdulillah pun barokah pun kados dalu niki. Nggih, Pak. Yen awake dhewe ngomongke turu ning omah ngorok. Sopo sing arep gelem nimbali? Ning nyatane panjenengan lenggah ngeten kemawon sampun nampa rejeki. Nggih ta? Nggih. Ora sithik tur ya akeh. Gusti Allah menika remotipun mandi. Remot nah. Nggih. Ora ngerti kok. Gusti Allah remote mandi tanpa dices, tanpa batu, nyatane Mas Minto ya ora saya ora gerah. Ning saya bungah ta. Ayo jajar. Mbah Lurah Tom. Mbah Bayaki. Mbah Bayaki. Bayaki. Bayaki kaya makanan Jepang lho. Bayaki iki kaya makanan Jepang. Mula Mbah Bayaki mlo pikantuk remote saking Gusti Allah. Remote diklike karo penggalihe, diremote karo atine, mula pas jumbo bengi iki ora ana liyane kejaba panjenengan kalih kula. Niki lho. Betul lho, Pak. Iki saiki delokan jajal kae, sekolahan kae delokan ditotok kaya ngono VIP lho. Sampean mlebu langsung sebelah tempat rias, sebelah khusus makanan. Nah, biyen tak eling-eling biyen soto, Pak, biyen. Niki. Biyen soto niki. Terus saiki, komplit. Jangan kates. Ada. Oseng-oseng kates. Ada. Kates. Lodeh ada. Dilodeh enek. Campur tolo. Sak griye. Kates di oseng-oseng enek. Kates di jangan enek. Terus kates diasem-asem ya enak. Sego tahu ya ono. Komplit kulupan ya kates. Kulupan ya kates karo capar. Pokoke bengi iki ade dikira manuk tilang ade iki. Ono. Kates tok. Sewengi trak kates. Ki sesuk isuk mesti lu. Sesuk jos, Pak. Iki mau tak mam bareng, Pak. Iya, iya. Kates seseng-seng ya tak mam. Metune iso pelangi. Jangan kates ya tak mam. Terus tahu. Jadi iki tahu bumbu ya tak mam, Pak. Wis. Capare yo ketak mam. Nggih, nggih. Sesuk mesti koyo sulak. Mangsane iki lho. Tapi enak, Pak. Wah, jos nek saestu kula niku semen sanget niki, Pak. Mbah Lurah sembah nuwun. Mbah Lurah, mbantu nggih, Mbah Lurah. Semen sanget masalahe. Nggih. Masalahe niki wae pas sunggatane jan ngedap-ngedapi, Pak. Heeh, gratis kok. Lek ngenak-ngenake niku lho, Pak. Nggih, nggih, jajan. Enak ning kene pas sunggatane warna-warna gratis. Coba ning angkringan Bitar warna-warna bayar larang. Ora sang ngudat-ngudat kuwi nyambut kok, Pak. Pak Minto mending gieting ya wis. Niki duwe warung niku mergo nuwun 1000. Duwe cokoleh nimbali blabak riyen. Niku pun nyentel. Nyentel, Pak. Duwe kon biyen 11 bulan yang lalu. Kulo tinimbalan teng mriki suran, Pak, biyen. Ya. Niki alhamdulillah, Pak Bayaki, Mbah Lurah. Niki pun kulo centele dadi pun nyentel, Pak. Niki kulo tulisi blabak ngono niki sak. Kok tumbaske apa? Bataku oleh 1000. Dadi apa? Dadi jedeg. Lho niki lho, Mas. Weh. Dadi ora terus duwe iki dintekke. Kulo mesti kulo niku anggar tanggapan, mesti kulo centelne tanggo pengeling-eling. Lah niki blabak iki biyen tanggapan duwe ku tak nggo apa to? Padha, Mas. Lho, kulo nggo jedeg alhamdulillah, Pak. Iya padha. Dadi sampean oleh tanggapan dicentelke nggih pengeling-eling. Aku ya padha. Napa, Mas? Anggere entuk calangan oleh duit tak centelke ning wong wedok-wedok ki tak nggih pengeling-eling. Ya krek dalange matan germo keto iki. Kok gerger ya. Jenengake sing malah luwih kelingan kuwi lho karo jeding. Engke ning manfaate lak benten to, Mas. Kok beda? Lah nek jeding niku lak mesti angger mlebu kamar mandi kelingan. Delok blabak-blabak no. Batakone ditulisi blabak lho. Ning ora ntratap. Lah pripun? Lek wong wedok monggo diblonjo. Nggih. Wis pisan, cethuk ning ntratap ngono kan. Ada reaksi. Gini. Aku kok sosok oke. Gak nyambung. Tak tutnil. Iya, piye. Sampeyan tak tutnil sampeyan. Piye. Dadi tak tutnil sampeyan iki. Ben reaksi karo ben reaksi ngono iki. Dadi lek tanggapan yang dinding nggon. Heeh. Sampeyan tak tulisin ning omah ngono wis. Piye, Mas? Open BO. Dadi saya langsung ngono.
Dadi digolek ning ngono ya. Langsung golek ning ngono wae penak. Lah terus sing maklari sapa? Wis Pak Minto dhewe kuwi ya. Kono akeh to, linge akeh to. Deket nek jenengan. Jenengan iki klondot lho, Pak. Dalam niku maripat lho. Istilahé pesemon mung intermiso ngono. Mboten kok intermiso, Pak. Sok kala wong niku nuwun sewu, nggon panggunem, nggon pangucap, nggon pituwah, pitutur. Panjenenganmu dados pemimpin lho. Heeh. Sok kala dinut saestu. Lho. Dalang lurah. Iya. Jenengan iki yo dalang yo lurah. Heeh. Oleh dhuwit kok sampean nggo ngono iki rumah sane iki. Kuwi lho, Pak. Iya. Kok iya pripun? Heeh. Ora oleh. Lho, la iya ora oleh, heeh. Lah nggih, tak tutur sampean. Heeh. Kula sebagai adik jenengan, anak jenengan. Heeh. Lek duwe tanggapan ki aja digo ngono kuwi. Seneng ya seneng niku duwe ling lan Mas Podo. Nah, saiki ngene, kowe wis dewasa to? Lah nggih, sing tak kandhake ki mau bener apa salah? Salah. Salah rasa dinggo, ngopo kok repot-repot? Lah iya ku lho, kowe salah. Nyapa kok dadak nyentih-nyentih barang? Lah nek kowe pegel mbok tuku dhewe kono. Nah. Maksudku ki salah yen sampean ora ngejak aku kuwi lho. Mulane kan dunia ki padha karo sandiwara, lek pancen tumindakku bener dinggo, lek pancen kuwi mau salah, ora usah dinggo, ora usah bengok-bengok. Lho, bengok-bengok iki mergo aku mbok tinggal. Jenengan iki kok ngoten niku. Ngeten lho, Mas. Manusia itu yang bermanfaat. Aja kalah karo nuwun sewu, aja kalah karo mbakku. Menungso kuwi lak diwenehi daya, pikir, gerak. Jadi manusia yang paling sempurna itu umatnya Gusti, iso berpikir, bisa bergerak dan bisa berbahasa. Remote neh. Ora kok remote. Sisa remote cengelmu. Lho, nek seneng nuwun sewu lho. Cara dititahke, nek ngomongke ngene iki, mending aku dadi nuwun sewu, Pak. Mending kula dadi mbakku kok. Lah kok. Mbakku ki nuwun sewu. Kae nek nggon lapak nggon mbakku, mbakku tok kae to. Mesti nek kono sing tumbas wong wedok ayu-ayu ngene iki nyenengke, Pak. Didemok, dipuk, terus dicekel, diambu. Umpama sing dadi mbakku kula sing ngambu bocah nom-nom ngeten iki. Praya pas bibirku praya sedu-sedu-sedu. Tapi enak susahe. Alah. Lek kowe ngantek dinggih susur repot. Bosok kowe. Ngiwon-ngiwon-ngiwon isine mek iler tok. Iya ya ra penak ya. Jenengan ya temu ta Mas Yan. Ora penak. Dadi mbakku ora enak. Ora iso. Dadi apa lho Mas? Paling penak dadi sabun. Lho, lah kok iso ngono? Dadi sabun iki paling jos. Contone, Jaja. Sing adus adalah sinden ayu-ayu. Nggih. Mulih tanggapan delelah mlebu jeding wis gerah sumuk adus. Iya. Aku wis tenguk-tenguk ning gone endi jenenge? Kamar mandi. Wah, apik sabune sampean. Iya lho. Oh iya. Terus kene wis ketok mulih cek. Sing adus apa, Pak? Sing adus apa? Sing adus. Imas. Apa? Imas mlebu jeding. Lah iya. Jedingan kranek lawange. Sampean ditumpangke kono. Sosok ngene ta. Iya, iya. Hai. Cek aku sing ngono to? Iya, tengok-tengok nek ngono, Pak. Tengok-tengok nek ngono tim. Sabune ngono. Waduh, duh. Sing adus sapa? Imas butek iki kowe iki. Masyaallah, masyaallah. Payah. Ngopo kuwi? Gatel ta? Kowe iki nyapa? Gatel ngukur ra kiduk. Ngukur ra kiduk gundulmu. Lah ngene iki ngopo? Ya adus ya boleh nyepot sik. Lho, apa iki lho? Lah, Jakarta Semarang lho. Kok Jakarta Semarang ki apa? Jakarta Semarang ini pekok jane iki. Lah iya kok Jakarta Semarang ki apa? Jakarta plate apa? B. Semarang. Ha. Lah iya nyeplok kuwi. Oh nyeplok B. Ya Allah. Lha. Ya. Aku tengok neng kono. Oi, Mas Kluthuk dadi sabun. Sabun to, Pak. Ini iki lho, Mas. Enake sabun ini. Lek ngono ya. Shower dirumne. Lek. Lho kok ming ngene to ki? Shower to. Lek set. Lek cantolke. Sampeyan yo roh nek Mas tucel klambi roh. Ya no. Ngono ki yo gak ngomong Mas aja udan ning kene. Ya aku meneng ae no. Lah nyapa? Sabun kok kocul kene iki. Lho ya. Sing terakhir telek. Iya. Karpe anu dredek apa? Oh dredek pitok iki. Lah dirapi gak sikil. Wong wedok lek kemayu nguculian nggih ngene iki to. Apa ki? Nguculi iki lho. Nguculi apa Mas? Dawet. Iya ya. Dekcek. Duh ra tiyo. Beh, duncal ning kene Mas. Iya lho, kemayu kok. Ya pas cantolan. Cantol ndak sih. Kawer. Ya iya, sampai ning kono. Aku ning kono. Piye ndane sampean senenge to Mas? Seneng piye aku sampe menenge lho, Jojo. Omong karo Mas. Omong piye sabun kok. Oh iya sabun. Tak langsung dirumne to sopre. Tak langsung. Ya ampun, Pak
pake soper. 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 Iya. Terus ora tau duwe mesti kowe iki. Iya iya. Idee adus, imas ya adus. Imas adus sing ndang. Lek adus mesti ngene to. Ndane putihe to Mas, Mas. Ya ampun. Aku wis ora sapa. Lek ora dicekel blas sampean. Sik urung kemblok kok. Kalau keblok piye kudune sampe iki? Mas, Mas nek adus ndang cepet. Ya ora iso omong lo kucluk jane iki. Lho omong. Sabun ngekel iki yo. Ayo, Mas. Sabun dicekel Pak Minto. Ya, sampean dicekel apane, Mas? Ndasku. Iya, rasamu piye mesti enak, Mas. Ya aku ya keri-keri piye. Lah kowe muni piye? Ya aku ya meneng ae no. Lah ngapa? Sabun. Oh iya. Gusu-gusu ngene to. Dan jenenge sinten Pak Minto kita? Kene sik srek, ngene. Sekarang jenenge penyanyi kan karo nembang. Nggih. Kemana? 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 Sampai nyaurin di sini, di sini. Sabun. Oh iya, di mana? Di mana? Di mana? Semangi yo mek dhuwur tok nek ngene iki. Lah kok gak nyabuni ngisor blas? Ya iso no, gak semampir apa seniki pasar Dohon cah. Lah ngapa terus kudu ki? Gimana? So weneng no kowe. Tek lah. Heeh. Aku akhirnya merusut jeblok. Plek ngono. Imas metu. Metu. Ganti sing adus. Sopo? Yutin. Lek Mas, aku nunut jedengmu ya Mas. Aku nak mambengi tanggapan dari Mas Minto rong adus. Mulai wabu jedeng pelek. Boleh sabun ratemu, enek sabun yang ngesor. Kamu kok yutin ini ya rodok gatelan tak? Lelah pelek sabun dicekel. Oh lah diumbah. Langsung fuk. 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 Kowe lah momen kabeh. Aku langsung gebres. Loh, muni ya aja yo ngono. Sabun. Wes ndek anak sing penak. Bako yo ora penak, sabun ora penak, sing penak siji. Lho, Pak, hand body. Kok saged? Wis pikiran dhewe hand body iki nggih ngluluri sembarang-barang ngono kae. Alah yo ora penak. Jajal lek pas kena tukang urut. Dicampur karo minyak kapak. Terus pedes matane. Niki jenengan iki goleke yo ora pas. Sing penak niku kabeh niku wis dititahne saking Gusti Kamur Beng Dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wong ki derajate wis dhewe-dhewe dadekne dhewe-dhewe wis didadekne apa sing penak yo panggah dadi jokrut. Jokrut karo jokritik kalih Pak Minto. Lah nek kalih Mbah Lurah Bayaki sing biyen dadi Pak Mudin saiki ngasto lurah. Ki lho. Ku wis keremot. Peh remote nggonku mbok gowo ora nyapa to, Cok. Lah aku pasti ku batu kok. Aku nyelir remote. Remote ya. Lah iya. Dadi kabeh iki wis ana trap-trapane piyambak-piyambak, Pak. Ngoten lho, Pak Minto. Bayaki iki saka tembung lan ukaranipun lak sae. Nah, Mbah menika bareng-bareng karo warga lan masyarakate mbangun disane dimen sejahtera wargane. Nah, iya, yakin Insya Allah nawaitune Mbah Lurah itu akan selalu mensejahterakan dan memakmurkan, membuat wargane guyub lan rukun. Ora mung yakin lho Mas, Ainul yakin. Ainul yakin, poe sing penting kun payakun. Mergo prinsipe Mbah Lurah menika wonten kun telung perkara. Apa? Kun sing bisa madangi desa, kun sing bisa ngangklang jagat, kun sing bisa nibake utawa nekake pangan. Kun sing madangi jagat, kunang-kunang. Kaya madangi jagat kun sing bisa ngangklang jagat dirgantara kuwi kuntul manuk kuntul kaya miber ngangklang jagat kun sing gawa rezeki gawa pangan tiba pangan kuwi kundangan lho piyai kene seneng selametan katitik panitiane lemu-lemu tambah no kun sing marake ciloko apa kuwi kunduran truk Kowe iki mesti nyepelekke opo? Oh, tak rungone tenanan kok tibae kok. Yan kok yakin. Ki ki kinarya donga saka Kyai Sepuh nalika rumiyin tongkat estafet ingkang dipun lenggahi Mbah Lurah. Mbah Lurah sampun purna sakmenika dipun lenggahi Mbah Lurah Bayaki, insya Allah akan selalu membawa amanah, selalu terarah dan membawa masyarakat semakin barokah. Amin. Iya. Niki lho kembali ke laptop Mas Jogiti dalam rangka bersih desa. Nggih. Uga pengetan dina kamardikan dungkap 78. PHBN Mas. PHBN. Nggih, leres-leres. Mula kedah mengeti jasa-jasa pahlawan ingkang sampun kapundhut menika mengeti ambal warsa negara kita ingkang kaping 78. 78 jumlahe 7 karo 8 angkane 7 karo 8 dijumlah wonten pinten? 15. 15 angkane gambare tikus, gambare tikus. Kok tak culek mripatmu lho kaya.
Iki omongan tenanan kok kon nomor barang iki ya kok menghormati bapak jajaran kepolisian ono Pak Bapenja, Pak Kantipmas. Ngomong togel ngono kuwi rumangsamu. Lah aku mek meracuni pekat to penyakit masyarakat gitu Mas. Jarine wong-wong, jarine wong-wong. Kalau kita menindaklanjuti kok kabeh kuwi judi, itu akan masuk ke ranah undang-undang hukum 303 KUHP. Itu hukum undang-undang perjudian. Nah, ngono. Beh, kowe iki jan 15 gambare? Tikus. Diwalik. Sek siji. Gambare? Aku ora hafal, Pak. Tebu. Hah? Tebu. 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 Lah yo tikuse mangan tebu. Iki, niki kula tatuk gatuk Mas Pinto. 15. 15 angkane pinten? 1 karo 5. 1 karo 5 jumlahe 6. 6. Mula pas desa Blabak menika tiba angka 6 nemokke kemakmuran, nemokke kesuksesan, nemokke kejayaan. Insyaallah selamat sedayanipun. Amin. Amin. Mula 6 kok nemokke kemakmuran. Ya. Niki mula dinane gawe Senin. Senen ki aja bosen karo unen-unen. Nek enek unen-unen sing apik ayo direkam, dilebokke penggalihe, disaring, dicakke. Ming karek ngrungokke, nyonto terus ngecakke. Lho iki lho. Iki lho, ngene iki lho. Dadi mutu muatan kualitas bahasa itu jelas, ngono lho. Ora kaya awakmu sabun ki apa kuwi? Ora sabun mangsamu. D minor Mas, coba D minor. Lah nek ora Mas iki ana pundutan Mas. Ya, dawuh. Kepada Cak Jo Klitik dan Jo Klutuk minta gending Pujang Ganong sak dadine kami persembahkan masyarakat Blabak dari kami Mbah Rawat Aminuddin. Jangan sanjangi duitnya kan balik ini kan tuku data ini. Weh mateng ane cangoni tenan tanggung jawabmu wi. Aku ra melu-melu tanggung jawab. Bisa apa ora? Aku langsung ngladeni iki. Loh, kok ora iso ngladeni piye to? Matur lho Mbah Rawat. Ya nyapa? Pujang Ganong iki aku rasa. Gitu, duwe pira aku langsung ngladeni iki. Loh, ini penggemar lho. Ngomong-ngo, iki lek Pujang Ganong iki kulit macan mundak regane. Oh, alah njaluk. Lah iki wis diparingi luweh kaya ngene. Iki nek ora piyayi sing seneng budaya ora mungkin lho, Mas. Duit sak meneh kae nek krana mek njaluk sampean iki kon Pujang Ganong lho. Kowe nek ra anu, rasa golek ganongan, raimu lak koyo pentulan to, Jan. Rasa mbok tukone irit iki. Kowe cengeng. Lah mung elek-elek aku nemen-nemen. Mas, aku Mas Rudung. Aku iki di mata istri. Eh, ngene. Sampeyan aja ngresula mau dianggap koyo raimu koyo bojang ganong, ora masalah. Nah, mbok setaku kok raine iki kok ndak penak. Lah iya, umpama sedulurmu enom ki ngandake Mas Kluthuk sampai lu mau ndak mau maca Pujang Ganong mau raimu kaya Pujang Ganong disyukuri justru itulah yang mendapatkan rezeki dari Allah Ta'ala kalau nopo sing raimu sing kaya Pujang Ganong kuwi. Nah ini kalau ini remote yang dikata lah remote kok kono nah ngono remote nya apa-apa orang ini kalau belak balik lah ini orang aku jenengnya apa tuh Mas rumah ya Pak Suryan mau biar Pasuryan. Pasuryane Mas Minto nah, cakrak wibawa. Darah biru. Oh, rupamu kaya lapangan lho. Kok pedas kuwi suketok lho. Kok dadi lapangan. Nemen meneh karo aku. Anu mawon mengke digaweke caping gunung. Ha mengke diselingi nika. Nggen ponoragan. Ya. Ning nggih sak gaduh-gaduhe Mas wong kula iki ya ampun rada tuwek lho Pak. Tuwek lho Pak, ora kaya 5 tahun kepungkur. Ngene-ngene ndak iso. Mboten iso kula. Kula iso. Ngene-ngene ndak iso Pak. Aku sing ngene. Saya iso aku sing ngene. Diting dah sak. Ya mik iki ta. Bener iki lho. Diting. Dan urusane karo sabun. Aku lek ngene-ngene ra melu-melu lho aku. Lah iki, capi. Capi gunung nggih, Pak? Ya, capi gunung. Lho, wis pilihan kono sapa? Ya. Pun derek mawon. Wis pokoke kula dipilihke sinten derek mawon. Derek Pak, weh, sinten iki njang tambah loro to, Pak? Tak pilihke loro ya. Nggih. Putih, Pak. Siji Lilis. Loh, sing pindhone Pipit. Nah, Pipit kanggo kanggo dadak merak. Dadak merak. Nggih. Cok, cilok iki. Pero gawe dadak merak ro. Kudu disunggi terus dicokot. Lah nek iki, Pak. Ya Pipit kancane ono, Pipit. Lah nek iki mbok sunggi, tak cokot iki gajih, cok. Ayo, jajal. Aku tiba sorot. Kene iki. Aku yo golek lope nak. Coba dona langso jamane, jaman rakoso. Urip pancenan kudune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem.
Mas Luduk, dawuh saking Mas Minto sampean kalih Lilis Karnali kagem Mas Joglidi. Oh nggih. Ten Mas Jogluduk panjenengan pasugatanipun Pipit Subruk. Lah aku malah mbok wei jembatan semampir. Mas jangan jembatan semampir. Jangan dilihat dengan fisiknya, tapi dalam kesetiaannya itu lho sing kudu di hormati kudu diajeni. Tak tambah 200 aku ijol sing konoan iki. Pemangsamu apa kenan ki ijol-ijolan opo? Uang ki manut karo pimpinan. Remot neh. Jane nyapa wegah karo aku. Wong lembu ki malah penak kok ora mbok gelem-gelem to. Openi. Ambune remason. Aso angin nduk nduk. Ngono. Gering al, umi gering. Aku seneng iki. Ambune remason. Pok kaya Mas Klinik ambune wangi. Mokroan lotok loro. Iki cara dadak. Ngono ngelokne aku kaya jembatan semampir. Wong iki aja peh handing aku terus akrobat. Akrobat piye? Pupune mbok kek ndhuwur sakmu. Kuku mripatmu iki koso. Wilengen lok pupu. Akhire akrobat. Engko terus muni bokong kok munggah ngono. Ora. Ini ya dok. Gak bisa apa tak tompol ini awal. Tuntunan deh. Jo. Teh dalam. Aku lagi melakukan ini ngono ya. Ge. Aku lagi ya. Ge. Lakukan apa deh? Luduk. Halo, Mas Klinik. Ajeng ten pundi? Mboten tumbas kulkas dua pintu. Kuwi bojomu lho, Mas. Kudune dilem-lem kok kulkas to. Kok kulkas ya opo rek? Aduh ya opo? Wes coba digarap dhewe-dhewe. Ayo. Siap. Contohnya Mas Klinik jengkleng Mbak Lilis kaya ngapa? Nggih, Pak. Siap nggih Mas Klinik, sampun jamu. Sampun, Dik. Sampun. Sejo. Mbak Lurah bayake WA aku. Pripun, Mas? Mas Jogluduk. Nggih. Sinden sing kalian jenengan niku mengke ampun anu angsal kondur. Oh iya iya iya. Sak balesi. Damel napa Mbah? Lho Mbak Lurah balesi. Piye, Mas? Damel kentongan balai desa. Ya Mas. Oke, Mbah sae, mengke kula dicatelne teng ajeng ngoten teng gerbang. Kuwi Mbak, kuwi nek digandule balai desa ora ditutuki. Malah dideleng wae ngene. Iki kewan napa iki? Lah iya. Kudune bersyukur lho oleh Pipit iki. Iya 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 sampeyan kok iki. Karo aku to Yesus aku. Iya, krek loro. Aku sayang karo kamu. Ning ya apik lho Mas Luduk. Nggih. Kuwi umpama nggih kentungan ya malah apik kok. Sebab e apa? Jenengan niki lek niki bahaya malah. Kentungan kopling lho glugute rung dikerok. Apa roh glugutku? Saya. Kuwi nek dinggih kentungan apik ora usah ngowek ngono lho. Urung dikerok apa roh glugutku? Gale. Awakmu sosi-sosi nak gemes to? Mane lak ora tertarik, mbok saiki gemes to. Aku apik, aku sumpah nek rabi karo iki malam pertama koyo lombok numpang tahu. Sambat kowe sambat. Ya benak karek plus ngono to. Sak Tulung Agung Blitar goleke cawet ora cethuk. Alah sama rasa orang dicarani kok. Ndek iki tak tukokne sing ukurane S, malah sedeng. Lho kok? Lho, asak duwe dikae iki diuwer-uwer-uwer-uwer-uwer-uwer. Ambo dhewe asak dikae dikae. Lah iki klambi sambungan pira iki? Maune tak tukokne saka tepung kanji iki. Piye? Digawe kene iki melu nyinden Mas Minto. Lah kok di syuting streaming tulisane ora dilangi. Apa? Berat bersih 5 kg. Lah kuwi payu medeni ta iki. Ngono. Seneng kok dinyek bene ya, Nduk ya. Semeneng aku kesuara. Suaramu tak ne ya, Nduk. Tak jeneng aja, Mbok. Nggih. Asih demo abang, Nduk. Kayak bal ditutup tahun di depanmu. Ngono ki nesu lho, Pit. Alah, gah. Nesu karo wong gendeng. Gendeng ya arep energi. Gendeng ngoyo kamu mau no. Ora. Masa kepeksa aku kok. Asline tak sirwin mbokmu lho. Lah kene. Lah kene awakmu lah bodine panggah padha. Asine lho kok awakmu mapan dhisik biyen. Kowe ngawur iki mah duwe seni. Wong lemu duwe seni. Nek ngentut enek nadane kok.
iso wong lemu yen mah seni ngono lho. Nek cilik ngene iki biasa. Karo. Nek Mas. Tak karo iki. Jan ono lho kok iso bocane iki. Ya nembang ya. Jan ono sik. Oh ini lho nduk. Nah, nyapor ono. Lah yo rene sik kok adil sedikit. Kok ono nek. Anu. Iki jane iki bojoku opo manol. Ora lho, junjung-junjung ngamuk penak men to. Jajal kowe aku nduk. Ora penak. Lho ora iso lho. Ora iso. Eh awakmu jajal. Lek karo aku jodoh kok iki penak. Oh jodoh. Lho. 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 Ya. Roso yan. Ngono. Ayo. Aja macam-macam tak bianting. Ya nduk meneng ya nduk jebak. Ya, jebak. Saben siap ya Mas. Jaket mau merongos ini. Ya kan aku harus memastikan siap orane. Kowe ketoke meneng kenyih ram jan. Tetapi kan sampean cinta ora karo aku. Gak, aku wis duwe bojo. Ayo. Wah, aku omong cinta anu ning kene langsung. Ayo turu omah. Ayo. Aman Mas. Aman ya karo aku. Aman, bojoku lho sok. Ono ki ya penak nang rek. Aku malah kon golek wong edok liyane. Lho. Lek ngene, lek ngene, lek ngene piye Mas lek ngene? Kowe takut. Bojoku ya wis kena glok liyane wong aku wis duwe ledi bojoku mesti ngono. Goblok bojoku karo wong liya kok iso. Oh iya ya. Kok malah seneng heram. Oh yo kaya ngopo ndak Lis? Cari ndak. Saben bengi Allah Mas, jenggelengan sik pertama lho kok wis mantep. Kowe munafik ora nyinggol blas kok. Ora nyinggol tapi kan mak jeleng ngono ki ning ati ya puas. Rasane dadi siji. Ya aja sampai kalah lho Mas ya. Piye? Aja sampai kalah. Iya iya Ustaz. Tak beduh nek sing luwih penak. Kalau mau dijengkel maju duduk dengan posisi yang sangat mapan. Mapan. Kok ngarep apa kok mburi Mas? Manut wis tok awakmu ngarep mburi padha wae wong awakmu ya padha bledhuke kok tekok ngarep mburi. Waduh, ben mesra ngono lah. Sembarang cahayu. Alah. Ya jajal contone lek lek nyedit piye lek mapake. Nah, pokoknya diangkat sidi. Uy. Ya. Eh, engko nek ngentut tutup ana kok lak muni. Wong. Pesan kas, Dok. Dadah. Titan ana rong dino kas. Titan ana rong dino kas. Piye? Bojoku lek sing ngene iki rong dino kas. Ngendok. Aja mleh kok ngendok, ndokmu lho dingkremi netes. Ndok kuwi dingkremi netes. Sing apik ya, Nduk ya. Nggih. Yen mamajan. Musisine cedhike, Pit. Nah, terus diangkat bokonge. Eh, Cek Pit. Cek. Pipite nek wis ngene, awakmu ngene lho, Mas. Ate kok wedhus. Lah kok malah apik cangkemku karo wedhus. Ono wae diwehi panganan enak kok iso randang cakjek-cakjek ngono. Janor. Kene. Aja ngantek mlese, Pit. Yot. Oke. Kan harus nginang. Ya gila nih. Wah, aku nginang ini karo guyu kok. Akhirnya aku kena. Kok kena aku? Ini anjel greget di papak ke sama ndak kena. Papak ini obat terus kok. Akhirnya kena amben. Mesle. Nek. Omong kamu kok medeni ya mesle. Loh, lah maksudnya sama ini jengkrik rene. Ngono lho mesle. Wek, sama ini mikir aja aneh. Sing anteng. Jadi dengan posisi yang mapan, anteng aja obah kene ben iso ancang-ancang. Fokus. Fokus. Nggih, anteng aku. Wes. Wes. Fokus. Asline kowe ngerti ra? Asline aku dikongkon. Aku sing obah, Pak Minto mbayang ngene.
Artinya gue ini bahan nih gila sini. Gerakannya sini. Kowe terdalangnya gue ini bahan pin. Si ngeker ya kuno gila sini. Remote si ngeker ya kuno gue. Terus biro bejo. Sudah bayaran. Jengleng sinden kene. Debok terus ben bengi. Wakil ana, Pak. Kebokane wakil piye to kok iso? Aku wis oleh dhewe kok. Jenengan iki. Ora oleh iri, jatah wis dhewe-dhewe. Aku oleh kok blabak niki salah. Yo terima-terimakno malah ombo, Mas. Gondel-gondelane rasa. Ayo. Aja blak-blak. Engko tak wales malah mencratkan kono lho. Kono kuwi kowe iki kesuwen kowe kakean bahasa lho. Lemakmu sopeng prengkel ngene. Aja mae. Kondi mang. Kondi mang. Bang. Kembang. Jepit, bapak kepit. Kurang ngedit, sampean kurang dingkluk. Awakmu dingkluk siti. Dingkluk kok ngono lah kuwi diangkat ngono. Nah. Tadi Pak yo. Iya. Tatang. Pak, lho ini lagi seneng kita ini cahyu, ini cahyu aja kaya kuyen dok aku ora seneng rada arugan ora seneng senengku sing alus sing alus tau alus malah keturun nanti nanti mata nih alus keturun malah ora sido ya mas rayo sandingnya anaknya kok iso alus ora perlu banyak gerak tapi penuh kejutan jadi di sawang ini dapat gerak nih hasilnya geraknya luar biasa. Banyak tidak perlu ditunjukkan di muka umum. Iya mas. Kita simpan pribadi kita masing-masing ya. Golek sing meningi nyabot to kok. Ngono. Sekali-sekali ya. Ora enek sekali. Iki kagungane kengrayi. Kakang sampun pikantuk Mbakyu. Mboten saged ngrayah kagungane adik. Ngincipi sithik masa enggak pareng. Mboten pareng. Niku ampun kados hamburger menawa dipun telasaken. Enak lho hamburger e, Mas. Lah iya, Gus. Ayo. Panas sudan panas haling-haling capi gunung yo.
blangkone lepas, blangkone lepas. Ayo. Lepas. Jatilah. Jatilah. Tak marahi Jatil. Eh. Sohorek kabeh tak kene besar. Malah kaya lindung pambengi. Wah, kowe iki alon lae to, Pit. Lah pripun ndak sejajar? Kaya iki lho jajan ndone. Deglak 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 kaya jajan. Ayo. Awas, jalane mah. Hei. Yo jarane numpak pedal ping. Blak. Bi apa sih jeblok ayo ngene iki pipit iki. Peh sik Mas. Ayo. Ayo. Kuduti. Ya, koyo ngono iki apa kuwi? Ayo. Nah. Ayo, ayo kuwi nyandi. Oh sik to. Ayo. Ayo kuwi nyandi. Kuwi kakean ngene iki cecer. Iya ting. Ayo kuwi nyandi. Ayo, ayo. Hei, hei, hei. Oh jelas kotorane kok kakean ngendi? Gak pareng jaga pareng, kebersihan. Tahu sekolah toh, sehat pangkal. Nah, gak boleh nang kono. Kebersihan pangkal dari kesehatan. Ora pareng buat sanggon-gon. Ayo. Iratmu ben subur ngono. Ayo, ya, sesek, ya. Oh, wis. Nuruti Pak Alu. Yuk. Jono. Yo, ayo. Bisik. Terakhir matus nih. Enak. Ho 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 ho
leren, leren, leren. Leren, leren, leren. Eh, dadi Lis, Lis, dadi Lis. As. Woi. Dadi, dadi, dadi. Ambil ana, Pit. Assalamualaikum. Mbah. Kula nuwun, Mbah. Niki sinten? Mbah. Wah, sinten sampean nika? Demite kena mengi. Ambekane, Mbah. Sinten? Aku Junaidi. Junaidi sinten, Mbah? Wis ora ngerti kowe. Aku wong neko. Jenang medal. Aku gelem metu golekno. Golekno sajen. Anu napa, Mbah? Nyuwun napa, Mbah? Nyuwun napa? Ingkong, ingkong. Mah, ingkong wis kulino. Kembang telon. Kembang gedang, gedang. Mah kulino. Ambil. Ora ora. Napa, Mbah? Aduh. Ngombe biasa. Nah? Ngombe biasa, ngombe mi. Eh, sing digawe sapa? Sing digawe sapa? Mbah Lurah. Mbah Lurah. Sapa jenenge? Lah, Pak, Mbah. Eh, Mbah. Lurahe sapa jenenge? Mbah. Mbah Tom Haki. Tom. Tom Haki omong ngono ya. Dagrane loro rung entuk rokok. Sinedi yo ngurusi kibaran Sinedi. Aku iki mesake dagelan loro. Mbah. Ngombe le. Nah, nah. Lah ngombe le. Ngombe niku niku ngombe ne, ngombe ne niku. Enggak, enggak modal, Mbah. Enggak cuncuk. Ndang modal mesak nok niki hiburan bersih desa. Nah. Dan ndang modal dadi bintang lampu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Weh, tuh. Ya Allah Padang, Mas. Eh, Padang. Padang. Oh, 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 o
Yo, nyokot ambil. Atraksi nyokot ambil. Aku bisa. Niki iso pecah karo ndase barang Mas. Saget. Ayo, dawuh. Kadung tak unggul ke jari iso mecah kambil gawe sirah. Sirah matamu. Kadung tak golek ke apa. Biasanya mbok ngene ke pecah kok. Masuk di 500 saya terus gagal rotak. Wih, tak sembrono. Mas Minto iyo seneng heran kok iso. Dijak ngeten iki. Wis pokoke sak gaduk-gaduke leh reyokan. Main yo tenaga tuwa kok, Mas. Selingi Mas nggih. Nggih, siap. Ayo. Kaya ngapa dadi yo. Ya, dadekke Mas. Cicio berpacu dalam melodi. Ayo. Kanca-kanca presiden di Suwon Jemeneng Sareng. Berdiri semuanya. Sekar Gadung Indonesia. Come on.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur kagem Ki Dalang plus kru Sekar Gadung. Yeah. Sugeng makaryo ngantos paripurnaning lampahan. Nyuwun gending entite kalian putra Fajar saking kru tiga sekawan Pucanganom duet wates matur suwun. Kulo Pak Pri Sekopindo. Oh Pak Pri, nggih Pak Pri. Hah? Pak Pri nggih. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geng dalu, saya adalah pan berat Sekar Gadung badhe nyuwun tetembangan Podang Kuning Gubuk Asmoro Sosideman. Nggih. Salamipun katur sedaya penggemar wayang kulit Ki Minto Darsono saking kula Dimas Rifai Kayunan Ploso Klaten. Panuwun. Ha iki sedulurane cilik. Nggih, Pak. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Dalang. Dari temanmu lama, oke, Pak Roslan, Pak Sumadi, Pak, Pak Erti, Pak Kediri, oke, minta gending Uyung kali ojo lames, Mbah Nuwun. Saking konco jenengan iki Pak. Iki lan ugi menika saking Mas Minto Darsono nyuwun tembang pepiling tembang Arum Probolinggo. Amplopipun sampun paring ne Mbak Woro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geng dalu Mas Minto Darsono saking kulo Mbah Rawat Aminuddin Korlap gabungan sopir anak Kalimantan Gasak ekspedisi Jawa Kalimantan minta lagu pepeling Mbah Nuwun. Jeksiji Katur Ki Minto Darsono di pentas adalah pan berat wayang purwo. Dengan ini saya minta tembang atau gending antara lain Bajing Loncat Nemen Pesona. Tembang gending ini saya kirimkan kepada Sekar Gadung dengan ucapan semoga Tuhan Yang Maha Esa selalu memberikan kesehatan dan keimanan. Amin. Sehingga dapat tetap beraktivitas sebaik-baiknya. Amin. Amin. Saking kula Mas Tulkiem Mas Gawer Pare Kediri. Mbah Nuwun niku selawas, Pak. Pak niku dulur lama banget niku Gus. Mas Gawer Mas Tulkiem nggih. Pundutane diaturke, Mas. Kaya ngapa iki ndangdute dhisik? Napa, Mas Minto? Nemen. Nemen. Nah, iki kaya ngapa? Mbak Luki karo Mbak Imas. Oke, siap. Langsung dipun rate kanca-kanca Sekar Gadung Indonesia. Ya ngapa supporte, Mas? Romansa. Oh, 17 Agustus, yo. Itulah hari kemerdekaan kita. Mari merdeka, negara bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, Kalimantan tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung pada kita tetap kerja, tetap kerja mempertahankan Indonesia. Kita tetap kerja, tetap kerja. Siyoko ing ngarsa. Pro prajurit siyoko ing ngarsa. Sawiko ing diri, sawiko ing gati. Kel pet. Sikil rapet. Nah, iki lho Jawa iki ngene iki. Awas. Ngan pet. Tangan dikempit. Siap gerak. Awas. Ngan kem. Tangan gegem. Awas. Temu. Apa itu? Ngantem dasmu. Awas. Ngankem. Awas. Nganceng. Napa? Kanceng. Tangan kenceng. Lencang kanan itu. Tangan kenceng. Nah, kowe iki jan pikiranmu Victor. Nah. Ayo. Kanceng iki guyu wae iki. Ora mesti sing bebayane rono-rono. Ayo. Nganceng. Tangan kenceng. Ayo. Ngankok. Tangan ditekuk. Awas. Kelwo. Cuci. Sikil kiwa maju siji. Kel ngentuti. Kok nggih ngentuti bareng? Sikil tengen nututi. Awas. Kelo. Gareng. Sikil loro begagah bareng. Nah, yo. Apa kuwi? Nguyo.
sembrono. Oh, ya ya langsung nyireng nono. Nyireng. Nah, men. Apa kuwi? Nyanyi bareng nemen. Mikem dak kem. Mikem dak kem. Cedek cangkem. Nah, mimi digegem anu, mik digegem. Sing mbok eling-eling to mimi ta. Ya ta. Akhire kita wis mesti nganceng mimi. Aku enggak suka kalau gitu. Ah, kamu ngapain sih? Enggak suka. Berpacu dalam melodi. Iya. Mas Didik. Dawuh. Ah, sampun sawet awis enjing. Menawi kepareng badhe matur ingkang mengko gati Bapak Kades Blabak. Monggo. Yektosipun boten kathah ingkang kula aturaken namung nelaken gung panuwun ingkang tanpa bendan. Wondene warga masyarakat agung wonten Blabak manggiya rahayu wilujeng widodo ning sampikala cinaketna kabagyan kamulyan saha katentreman Mbah Lurah semakin beramanah dan terarah membawa masyarakat lebih berkah dan barokah. Amin. Sego kupat, sego liwet, boten liwat antum selamat Pak. Lakon genah ukurane. Lakon terus ditutuki Pak. Ya, neruske lakon yo. Ayo ndak derekake yo. Koko sing tupak kumelun. Meningken jas sango bage kawengku sakung.